Apa sik Pak meneng wae. Rasa omong kowe. Ki nek ra sing nanggapi aku ora gayeng iki Pak. Kuwi sinuwun Mandura wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Aku cetha banget omongane. Semar kowe atago ning Mandura arep tanggo tambal. Bosok kupinge. Apa gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Heeh, saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ra digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek barang digenahi karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku, nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, wae lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentolo Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsa udu sapi Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karangkajembel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe waton nyuwara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe lek tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene nang omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyo karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk Pak? Ora. Apa jenenge duduk Manangunung? Wis rasa cerewet wong ngono ndak takok kowe ora. Golek ki rondo Pak. Moh. Sing tak tresnani. Ndara Bagong. Padha Rarja sak praptamu Ndara Bagong. Pengestune Semar lah ra tenang. Nering sambikala sowanku tansah pinayungan ing kawidadan. Pengestuku tanpa ana ya, Mas. Walik kok. Ora apa-apa, Petruk aja mbok sengeni. Bocah urung ngerti tata krama iki wajib diapura. Nah. Prayogakno nggonmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar Badranaya. Wah gene iso basa, iso iki tok mingan. Prayogake Bagong. Nun nggih Bapak Semar, sampun mboten kirang prayogi Rama. Nala gareng dalem Pak. Petruk wonten dawuh. Bagong, piye Mir? Anane kowe tak caketke ning ngarsaning wong tuwa. Iki ana rembug sing wajibe kowe tak jak rembugan. Merga iki ngembet marang kahanan Karangkadempel ya padukuhan kene iki. Oh nggih. Nggih. Ngestakaken dawuh kersanipun Bapak keparengipun badhe ngrembak perkawis menapa? Mong sadurunge aku miwiti rembugan iki luwih dhisik aku njaluk supaya linambaran ati ingkang sabar. Boleh? Nggih. Jalakan bab apa wae kuwi nek ora dirembug bebarengan mesti bakale dadine ya ora becik. Ning nek dirembug bareng-bareng antaraning aku, Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngengingi babakan Karangkadempel iki kuwi luwih apik. Merga mengko bakal dadi sing luwih becik. Wong nggih ngestakaken dawuh. Rada maju le dosuwan ora sandadak kaya iki jagongan antaraning wong tuwa karo anak-anak sing tak jak rembug babakan Karangkadempel. Oh nggih ngestakaken dawuh.
Nyuwun pangapunten lho Pak Radi majengaken kula sowan. Ora apa-apa. Nyuwun ngapunten Pak Radi majengaken kula sowan. Nyuwun pangapunten Pak Radi majengaken kula sowan. Iya cah telu tak keparengake gage gewis. Kene ndang ceket-ceket nolo gareng Petruk lan kowe Bagong. Nolo gareng Petruk lan kowe Bagong. Nggih dalem Pak. Nggih Pak dalem. Aku mau wis matur. Aku mau wis kandha nek iki ngrembug babakan Karang Kadempel. Tule nadyan Karang Kadempel kuwi mung wujud pedukuhan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karang Kadempel kene lenggah. Bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngandhut sadu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Ngono nggih. Ning iki ora ana gandeng cenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karang Kadempel. Wis suwe aku ora tetinju marang pedukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Tegesipun kados pundi, Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedukuhan kiwa tengene. Kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah nek kene sing dinggoni Semar kok malah ora ndang cancut tali wanda dandan perkara pedukuhane awake dhewe. Nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sawijining papan sing iso dibanggake. Duwe sawijining papan sing iso dienggo ngangkat marang jenenging padukuhan. Ya jenenging padukuhan ya jenenging kawula sak padukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ning Karang Kadempel ki ayo padha digula wentah ingkang sak apik-apike kanthi gotong royong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Lho. Saka rekoso dhisik. Mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupe titahe sing padha budidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya kanthi linambaran ikhlas mujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semar tok. Ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik sing iso ngrawuhake para kawula liyan pedukuhan, luwe-luwe liyan praja padha tekan kene ayo padha digarap ingkang sak becik-becike. Kanthi cara mengkono padukuhane bakal kondang kawenang-wenang, luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal mundhak. Kuwi perlu tok pikirake. Nggih. Ngoten, Pak. Ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi. Manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel. Ning nek mboko sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun boten kirang-kirang, Pak. Nyatanipun sedaya tasih kathah bedaning pemanggih. Lah, kuwi kudu didadekke siji penemu kaya mengkono mau. Lho. Ya ora. Karang Kadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakoso. Koringakoso ki apa, Tru? Koringakoso iku goblok kabeh. Koringakoso ki pintu langit. No? Karang Kadempel ki duwe pintu langit. Lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padang kencar-kencar nek kene ijik peteng. Apa ora duwe niat didandani? Aja gantungke karo wong liya ning iki kudu gumregah, kudu nduduk
nyambut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan sapa sing arep dandan-dandan? Iki Asep Karang Kadempel. Nek nganti Karang Kadempel iki kori ngakoso iki iso becik, papan-papan iso padhang kencar-kencar. Pulu wetune para kawula iso mundhak. Conto padha buka warung, padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngoten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok napa sing ngendikake Bapak. Nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur iki bakal mbantu. Ning sing utama kawula Karang Kadempel. Nek kawula Karang Kadempel padha gumregah rasane, ayo iki nggone dhewe padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing reja, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak, nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong supaya dandan-dandan Karang Kadempel iki tole. Aja ngaso, aja turu ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut taliwondo. Nek iso ngungkuli karo liya-liyane. Papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sapa sing luwih apik ya kuwi kang iso nekake para pelancong Semar romongane terus ngawur. Nek ora ngono nek ndi kok ming lakon Bagong Duta ndase atos. Nek ora tak gawe ngene iki lek ku omong wis jeleh ngantian. Kowe serik ya Mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Aku piyayi wis nonton Bagong Duta iki jutaan lho, Gong. Ora mung nang Indonesia to, luar negeri iki nganti apal kabeh. Mula iki kudu digawe sanggit liyane, ngono lho. Digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta. Aku tetep ngerol. Geleleng iki. Heeh, ning mengko nek jam 3 bubar. Ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae. Oh ya siap. Pokoke kowe nek kene tenang wae. Heeh. Mula Nala Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengareping RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh, ketua pemuda kok golek. Wah, penting lho. Cagak tuaing negara, cagak tuaing desa, cagak tuaing pedukuhan ki nek ora nom-nom, ora ana nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digula wentak lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, ya tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Ya. Aku ngrusak pikirane wong enom jenengane ora. Iki bangetan kok, Gong. Aku karang saiki mbok, kok ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi cah nom-nom ku jan. Saiki ora ning nggon peteng, Truk. Oh. Kuburane nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Mosok kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya. Omongane mendem mayit ya bener. Dilumpukke wiranem Bagong. Nggih Pak, siap mengke kula kandhanane supaya cancut gumregut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih? Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakal dadine apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh, aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, pinter karo pengalaman kuwi iso
mujudake papan sing becik, papan sing apik nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Dereng ngantos paripun sampe Bawacana. Kasaru ingkang prapta wonten ing Karang Kadempel nenggih lancur Pandhawa. Bambang Antasena Raden Garuda Sumawana Raden Antarja dumrajeg tanpa harapan karo kaget kang samya mulang. Adalah gawe kaget ngantos tratapan ati kula. Sedaya kawula padukuhan sami alok enten priyagung rawuh. Lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur Pandhawa. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih. Ya Kakek Semar ndak tampa. Ngaturke bekti karo aku tiba padha-padha. Pamujiku katur ya nggih kula tampi. Ndadosaken bingah raos sing manah. Ndara Gatotkaca wilujeng Den. Ya Kiai Semar Slamet Prabaku. Aku ngaturake sembahku katur. Kok ngawawahi adat. Kula niki mung batur, kula niki mung Panakawan nek sampeyan ngaturke bekti karo Semar. Mengko kula kuwalak. Ora, Kiai. Sembahku tampanono. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja wilujeng Den. Ya, Kiai Semar Slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya Kiai Semar. Nggih, kula tampi. Nala Gareng Petruk Bagong. Ndaramu padha rawuh. Ngaturno bekti karo bendaramu. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Nala Gareng tak tampa reng. Pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Yo Nala Gareng pangestuku tampanono. Nun inggih Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Yo Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanono. Nun inggih. Ayo terus urut. Yo Ndara Antasena bekti kula. Yo terus tak tampa pangestuku yo terus nggih. Ndara Gatotkaca bekti kula. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Nggih. Ya Kong. Sing arep sapa? Antasena. Ndara Antasena bekti kula konjong nggih Ndara. Ya Bagong tak tampa. Wah, katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh. Iya. Duta nendi? Dereng ngerti. Teng pundi niki mangke? Iya. Bekti kula nggih Den. Ya, Bagong tak tampa pangestuku tampanono ya Bagong. Nun nggih sangat angel kawula mlindadosaken jimat paripe. Para do bindeng kowe. Pilek kowe. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Nun nggih sangat anggen kawula mindu. Mundi. Apa? Mundi. Walik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi wae mboten Antarja kuwi ora apal ndarane kok ora apal to. Ora tau kepethuk e. Ora tau nggawe apa-apa barang. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula kunjung nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae bapak. Bapak sing di kewajiban kuwi rasa dadak omong. Den matur nuwun. Dene sampeyan pun nuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kayak nalika semono aku nampa nawala saka Kakek Semar. Wondene surasaning nawala Kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa? Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepundhen menika. Raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Mergo Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing
Urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegede nempyak kurang sagak, kakehan gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku diayeng-ayeng. Diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe diarahke utawa digenahke, dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkinipun supados papan menika dados kanthi sae ndara. Oh, perkara ngono to. Nggih, nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking ndara-ndara Antarja, ndara Garukaca, ndara Antasena. Ora ya, Gong. Iku partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dicake apik, nek dicake ora apik ya bakal entek. Ning iku partikel pikiran ki luwih berharga tinimbangane dana Prabeya. Welo. Ora nggo dana ora sah. Danane saka awake dhewe. Awake dhewe kudu wani geteh sithik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Lara apa dilakoni? Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya. Mesti berusaha. Biyen yo saka cilik, biyen yo saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate yo gampang. Ngono ya? Wong kepenak ki nek mak clikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun ya gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, diwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakal langgeng kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Kula awak dhewe kudu wani ndandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndoro-ndoro kuwi mengko nek wis dadi awake dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora, mboko sithik. Lho, kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biuk. Nek terus laris biuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wis kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik. Nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur ya ling ladeni kanthi senyum ramah. Ha engko pelanggane akeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Ha, milih saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti bangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan. Sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadiwasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang toto, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Ya, yen ming perkara kuwi aku sagu kek. Ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryamu, Kyai Semar. Dereng ngantos paripurna Mbawacana. Kasaro praptaning nata ing Mandura Prabu Baladewa ing dumraja tanpa larapan. Kyai Semar, aku sing prapta Kakang Semar uga kaget. Sinuwun. Damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiang Agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun Den. Yo. Kakang Semar tansah pinanganing kawidadaning ing sambi kula praptaku. Adoh saka rubeda. Aku ngaturake pudyasawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa buti kula kunjung nggih, Den. Ndara Tiang Agung. Ya nulung karing Datompo pangestu Tampanana. Nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat.
Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Yo Petruk kantong belum tak tampa pangestu tamono. Oh iya kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih Den. Yo Bagong. Tak tampa pangestu tamono Bagong. Ini sang karo pundi? Melu cepet iki lho. Aku oleh omong cepet banget ya. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon ya. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun tiyang agung mesinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Ayaka Mandura nimbali dhateng kula. Dan supados sak mangke kula saged sowan ning kok dagak kroyo-royo rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegeblut. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para Brahmana Winasesiwa Sugata miyang kula nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku suwijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimake nggonku ora bisa nyirep marang pageblik niku momo nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semono wancing ingkang tak tamtokake, aku nglakoni prihatin kanthi srana sarenarite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Nalika semono ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita nglawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kadempel nyuwun biyantuning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang ngersani Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waliyaning Praja Mandura ngene ketaman pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawan minggah gunung. Nadyan kula kadhawan jegur segara, kula purun waton dados waliyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton dika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalimu ora pingget mergo aturing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggete ngati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pingget teng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara atimu aku tak matur marang saning Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika, mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ing tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing Karna
swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek men diboyong wae kula purun mawon. Terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cetane dadi kula nggawa uba rampe saka omah menyan dupa lan sak piturute supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar, kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar putrane marang negara Mandura dawuhing dewa dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura. Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora sak omong kowe. Ki nek ra sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundhenku. Aku cetha banget omongane. Semar, kowe atagon ning Mandura, arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa Gong? Tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit gugu karepe dhewe. Nek ra digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek barang digenah karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku, nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, wae lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentala, Bagong. Ning piye meneh, negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapiye? Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karang Kajembel. Saniki kula takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa iki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah, iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe waton nyuwara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe lek topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek topo nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyo karo Semar Gagabrangan namanya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duda Manangunung. Kowe duda wae ora? Aku jenenge Duda Manangunung. Wis rasa cerewet wong ngono kok tak kok ora. Golek rondo Pak. Moh. Kok Duda Manangunung golek rondo engko nggo aku. Wis. Bares. Hah? Nek Bapak arep digawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah. Gawanen Bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek Bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh Bapak meneh. Aku kelangan Bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem.
Terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ana pancen kowe nganggo tumbal Semar tukunen kowe cejes iki ngono wae Pak nek payu larang kake Pak ora apa-apa ya ya Tra ya Petra setuju kok ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak kake ora apa mati kowe malah bener lho Pak mangane kowe urip perkoso to Pak waduh idone Semar aku sing ora trimo aku ora trimo lah aku tekan kene kudu boyong Semar ora iso boyong Semar kena boyong Semar waton kowe iso nglangkai batange Bagong kowe lak kewanen kok nenggolo Alugoro utamake Gunung Jubruk Segara Asar kowe duwe pusaka apa wah ora ngerti nek mentamake Gunung Jubruk aku duwe to saya nek adem-adem ngene iki apamu tak boyong itu apa ora nek ora entuk tak boyong aja nglakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadai Kyai Nenggolo Kyai Kalogoro Pak diar ayo kek pusakamu kuwi mutokke Gong isih kendho durung tak empake gayamu lah moto pengen nuwun sewu nek sampeyan ajeng boyong kali Semar lawi nggo kula mang boyong kula ikhlas didadekake tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa kula manut yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badraya monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan ucap kacarita nalika semanten Asamanda Kyai Semar Badraya nggih sanata Prabu Baladewa eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasir lan kadidayan linangtung bebasan Dewa Ngejawantah Dupiar Sanggrayang Lurah Semar Badraya kena dayane Lurah Semar Badraya dawah kalenggak nata Mandura ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan daya lumayet nenggih Sang Jaramaya Mar lah saiki durgane nanti samenika para perjineman baju barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel inggih mila mekaten ayo kowe minggat to omong karo Durga nek isih ganggu Karang Kadempel iki mengko aku sing bakal ngadepi nyuwun pamit Kyai Semar apa kek jebul leres ngendikanipun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teka jebul niki wau sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sebda lah kok wujud Jaramaya matur nek Durga kali sak wadya balane pun ngramyang teng Karang Kadempel kuwi lah dal. Lah terus sampeyan pun sagu bantu kula to. Mula perkara wadya balaning Betari Durga niki kula pasrahke sampeyan kalih anak-anak kula. Kula tak ngrantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kek. Nggih. Yo nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Antarja ning ya aja lali, kakek ya tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe Karang Kadempel diancam karo balane Betari Durga. Monggo balane Betari Durga kuwi bala sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jin setan priprayangan sing watake angkara budi candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati
sawiga diri nala garingmu bengo pedukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong nglakono ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak, nggih pangesaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu, tak jak itung-itung babakan garap kahanan Karang Kadempel. Oh nggih, ngestaken dawuh. Karawitan Karang Kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak, wah jan. Ayo gendinge napa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora ya ladrang apa ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku kuwi ora ngerti gel. Aku kuwi isane ming Pangkur. Aku kuwi isane ming Pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon Pak. Kuwi cocok kuwi. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulya. Wis. Wis kono gek dunekke grembyang-grembyang. Aku ge tak mlebu, ndara-ndara kula pasrahke nggih Den. Ya, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya ndara. Purna gati ning Paranggilan. Kula Semar mlebet madyaning pendhapi padukuhan katurun saking Mandrawa. Sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken Kidung Suci Santi Mulya. Oh, Batobat, Pak. Jaramaya wonten dawuh Pandya Bedari. Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel. Para gage matur piye kabur kausananing nggonmu Sesinglonata Mandura. Ing wiganti bisa mboyong lawan Semar Badranaya. Oh, ladal. Panjen Semar menika mboten saged dipun sangga entheng. Natanipun nadyan sampun sesinglon nalindring Mandura parandene gagar wikar tenantuk karya. Kula kadenangan dening Kyai Semar nalika kula badhe ngrangsang boyong dhateng Kyai Nayantaka. Kedadak wonten hawa panas inggeng tumama wonten rangganipun ingkang putra Punjaramaya. Wekasan babar sejatining wujud-wujud kados Jaramaya kados ingkang putra menika. Tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya. Batobat, Pak. Yen ngono wis pon Semar ngerti ento para baju barang wis mapan ning Karang Kadempel. Sampun. Jernyatanipun kula sampun waloka kaliyan Kyai Semar bilih Kanjeng Pandya Betari Durga sampun beto wadya bala ngramyang wonten ing Karang Kadempel. Batobat, Pak. Yen ta pancen kaya mengkono ibarate kaya dene wong nyabrang kali. Wis tekan tengah Jaramaya, maju ya klebus, mundur ya klebus kepareng paduka. Aku ngebal ketapake para wadyabala berkasaan dandang mangure supaya ngampiak marang Karang Kadempel. Ora ngomongake para jin setan pripayangan nang kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepiyakake supaya giri godho kabeh wong Karang Kadempel menika langkung prayogi. Kowe ngetekno wadyabala menungso saka ing dandang mangure supaya ngejak perang Karang Kadempel. Lho niki ngesaken dawuh paduka Pandya Bedari.
Radalah Ibu wonten menapa ngawi sangganing para perkasaan. Kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh Ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh wonten menapa ngawi sangganing para jin setan priprayangan. Wadya bala dandang mangore. Kula wonten dawuh. Parsan dadak wedi kang lan dina samengko gandeng wis katenangan Jaramaya nglenak utus kaya mboyong marang Semar Badranaya. Nanging tinemune nadyan Sesinglanata Mandura ewa dene mesa katenangan dening Semar. Mula kalah cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali ya klebus, ya bakal klebus. Iya. Kowe padha mapana ning Karang Kadempel. Susupana jiwaning wong Karang Kadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu waliken paningalih. Wong apik gawe nala. Wong sing wis ala jumprungna nang juranging kasangsaran. Lha inggih ngestaken dawuh. Lah ingaten para wadya kula dipun marakaken bidal mangkat dina iki. Ora sawedi kang ana apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Inggih ngestaken kanca mangkat kanca budal. Sopo takon karo aku Satria ngrandu Gumbala Bambang Antasena. Ya dasar Kemaranyata. Sing buri sapa? Bambang Petruk Kanthong Bolong. Sing buri dhewe sapa? Ormune Bambang Janturan wis ora ono lho kok ngajar kuwi. Bambang wis ora ono. Aku Bambang Bagong. Ora kok nganggo Bambang kabeh iki ya men serasi kok ya. Panjenengan nganggo Bambang Antasena, aku yo nganggo Bambang Petruk, ini nganggo Bambang Bagong itu. Ah kae sing lagi tekoke Bambang Prastiwi ya. Wis ora iso diampet tenan dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa iki. Men aku bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kowe Wadyabala Dandang Mangure, dasar Puranyata. Semar bakal boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkauna kuandane Antasena. Lho. Kowe dadi palanging wong-wong Dandang Mangure. Apa-apamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena Prapteng Lalis.
wong Karang Kadempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Mangure ya dasar Pranata Satya sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep ngopo? Boyong Semar Badranaya. Ayo sirnakno Antarja mati dening aku. Cerdas. Perang rasa dadak pokokan polah. Tak canda tak gomblesek ning jero bumi. Modar mesti wonge. Ngene iki lho, wong top ngene iki. Ora kaya adine dadak. Sel-selke awak. Iya, betul nggih. Mriko maju meneh. Lho. Kok malah dawuh. Aku lho pasang karo sampean. Adiku Garutkaca durung manggang karya. Wah, dari marang ngaso ning antariksa. Lek tak celuk tuman wae. Kakane ro adine wis nyambut gawe, sampean nang pundi? Bala menungso Dandang Mangure padha nungsang puyang numbuk bentus. Ora kok padha kalah piye kae? Padha kalah piye kae? Ora padha kalah piye kae? Para perjinoman jim setan pribrayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono Karang Kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala Dandang Mangure niku mboten miwujud menungsa tok.
Sing jeneng Wadyabala Dandang Mangurin iku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala Dandang Mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman yono, jin yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Tan samar pamoring sukma sulukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kabu. Datang prayitna nata pringgondani Prabu Anung Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan tali wara anyan ndak kira Petruk linarak wani kaget lisang Antasena wau. Aku ora wis omong to. Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak glone ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki diutang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garukaca aja. Kae yo Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Lah terus piye? Manut aku. Doyak kok. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko kok mati dening aku wae. Oh, cah iki Kang Slumpan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Jlamrata? Imbang yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja lakon dosa mungsuh makul kare. Apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung agalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cecok. Lagi teko kok cek, gulune ditekak dilarak. Kalau mencinge pindah. Njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak. Iki Kakang Garukaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa? Balane Betari Durga. Oh, niki pun sadar derek. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati derek. Tak gasmu lho. Wong ngapae? Jare Kang Slopan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slopan kok jarene. Wis mari kok ya kok. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slopan. Iki bebayani lho terus nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti ku demit ora do diusir, karang kademel ora tentrem.
Saniki. Oh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo Gong yo. Yo. Pedalnya melayu banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena iso nyingkirke Wadyabala Dandamangori sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Antasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karangka Dempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Supan, Bagong ya Kang Supan. Iki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi anggrana jim setan kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis ana makat Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ya Kang yo. Ya, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene seno. Iya to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke eling ngapalke ngene iki. Teguh neone Yuwana, terus neone slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana walah. Teguh Yuwana ning gone slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastini. Angel tenan iki. Pokoke awake dhewe kudu gareng meneh digareng. Gareng rasa dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo endi wong Karangka Dempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Biar mandi bapak. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Modal. Apa sak? Alah. Ojo. Liyane Teguh Yuwana angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi, jin ciripit gula batu kecepit. Kajate ora dadi, jin ciripit gula batu kecepit. Oke. Nah iki apal aku.
kajate ora dadi cincin silit. Ayo bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Kan minggat nah. Yuwono slamet sekon. Teguh Yuwono slamet sekon. Yen ora wong tuwa tak keplandase. Wong gayane liwat kok karo tangan iki jaweni. Waku ora. Aturko. Kula wonten dawuh Kyai. Ora. Jansane ngopo to? Kowe iki wis cinadang dadi dewaning panggoda pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri kuda marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jin setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning jana loka. Elinga yen to saperangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sejinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arek marang kamardikaning menungso. Namung pengen madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah milihipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu ki do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok bali nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Ketoke pancen aku kuwi pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, getihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kampurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadyabalamu. Nyuwun pamit Kyai Semar. Antasena kula ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Glogong, kek maju. Lah iki didadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Truk? Kayangan ngono iki, Truk. Ayo kono, dhuwur kono adu. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru, adikku si Manik Maya. Nek karang kadempel butuh winih, ya kuwi pelemper tangga jiwa lan winih jambu dipanirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nek Bathara Guru ra entuk,
Omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya, kae Manikmaya. Teja Maya ki toga kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, upama Bathara Guru ora menehke piye yo? Sakaremu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Bagong yen Malgang Legong ngelingono putrane sang Bojogati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok. Tak gawe ana. Engko ming mangelingono. Ayo pokoke anggere mangelingono ra wis beres ya iya. Pun ngoten Pak kula nyuwun pamit tambang semetu. Pangestu. Ya sing ati-ati. Tru, aku arep gleleng, Tru. Ya. Munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Ora. Aku wani dono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok. Pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Kuwi nek kepleset sithik ngono, wah glundung modar. Kok ada to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta ning kayangan. Wis sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih Jambu Dipa Nirmala karo winih Pelem Pertangga Jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak. Ora sok badar iki kaya ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Pak Bidal dinten menika. Wis ya Reng. Engko gara-gara kerangan nggo aku sik. Waduh. Anjuk piye tenan ora ana sing nyebar pil kabeh totoli pitik. Ya Tru aku tak makasih ya Tru. Hati-hati ya Gong. Heeh. Derantasena kula nyuwun pamit nggih. Ya sing hati-hati Gong. Pokoke anggrono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah engko tekan kayangan. Siap. Wah gleleng iki. Wis ya Reng. Heeh, wis menyang kono cerewet wae ora. Wis ya Tru? Ya wis tak sangoni Puja Basuki. Basuki kadi pira? Udu. Njaluk pamit ya Pak. Iya wis gak wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki? Mangarep dikongkone kok dadak njaluk sangu kayangan ki ora ana wong dodol. Menyang. Nggih, nyuwun pamit Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nomo Sidam Skaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Kanika Putra Bantreng wareng adikku Kakang Narada punapi king menapa pendak-pendak Kakang Narada kula timbali teka paring dawuh ingkang mekaten Bantreng wareng menika tegesipun sapi dados atur kula menika punapi ngaten lho Di. Mekaten Kakang. Inggih. Sarawujeng ngandika Kakang Kanika Putra wonten ing Balimarti Kunda Manik. Sami katuran karaharjan Kakang. Inggih tansah pinanganing kawidatan ing sampi krasanipun ingkang raka sithik pangdalu-dalu. Tansah manggih yuwana niskala namung paring kula ngaturaken pudyasawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula tampi kula pun dinggo jimat paripe Kakang mboten langkung kasekecak nuanggen jeng ngandika lenggah. Inggih sampun mboten kirang prayogi Indra wonten timbalan. Prayoga nunggu ngadhep ngarsa ulun Bathara Indra. Ibu ulun
sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantura ngarsa paduka Iwang Adi Pukulun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang putra kunjuk. Iya. Bathara Indra luntompa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu luntu merapo marang jeneng para kula Bathara Indra. Kula pendinggo jimat pariping dayanan ing kasantosan. Kakang Resi menapa to darunanipun dene wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat akarya goreh rongaing para Jawata miwah para widodara widodari. Menawi Kakang Narada mangertos menika saking dayanipun menapa Kakang? Perkencang laru dayang pak pong. Bu bolong kali codhe sapa sing gawe? Kekilapan menapa di Prabu Bathara Guru menika dados dewaning para dewa nalindraning para Jawata teken dadak dangu dhateng neraka isi dipangudal-udal. Sampun maneta wujudipun tidak swantah najan kutu-kutu walang atoga jinaring wonten ing panguwas paduka. Kakang Resi punapi kula menika nalindranipun para Jawata nanging Kakang Narada menika kami tuaning kaimbangan kula boten wantun nglangkungi dhateng wasisaning pujangga ing kayiwangan. Cara iki menawi paduka di Prabu Bathara Guru paring dawuh kemekaten ingkang rangka nedya munjuk atur mugi pareng Mbak Barono dhateng ngerayipun Manik Maya Kakang. Gara-gara ing dumadi wonten ing kayangan menika estunipun sakawit kula sampun nilingaken paningal. Ewadene dugi sepriki dereng ketingal menapa to sababipun dene wonten gara-gara ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat. Menawi wonten lemah sangar kayu waing nyatanipun jagat menika sampun boten wonten lemah sangar kayu waing. Menawi wonten pandhita tapa ingkang gentur tapanipun saengga kekiyatanipun sumundul wonten ing Ngawiyat menika ugi boten wonten. Menapa wonten satra ingkang nglerehaken dhateng kasatyanipun tumuli madhep Brahmana menika ugi boten wonten langkung-langkung. Menawi wonten satunggiling titah ingkang wantun ngungkuli dhateng panguwasipun para Jawata menika ugi boten wonten. Mekaten Kakang inggih mila ingkang sang menika ngroko Gusti pangudal-udal kemawon bingung menika sababipun menapa teka wonten hawa benter ing kados mekaten menika malah ingkang raka nyuwun dawuh saking paduka Adi Pramusti Bathara Guru mbok menawi Adi Pramusti Bathara Guru mangertosi menapa to saat majanipun Kakang Ismaya ingkang ragil nggih menika pun Bagong. Dalah ing atase derajate ngaceplik wae kok munggah ning kayangan iki wigatine apa? Dalah Kakang kula dolong ganging langkung prayogi. Inggih, kula badhe ndangu kaliyan pun Bagong. Kula sumanggahaken di Panakawan Bagong. Padha rarja sak praptanira, Panakawan Bagong. Nunamit pasang Kalimantan putih nebina ila dina dumawahing tawang tuwang Pukulun. Linepana ing tulak manuk. Kula ingkang ngabdipun Bagong atmajanipun Bapak Semar ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka Pukulun. Iya. Riwe nganti kaya klapa dineres unjaling huswa nganti ora iso tinata Bagong. Nggih menek dhuwur tenan iki wau. Gunung Himalaya niku pancen dudu sebaene gunung. Nganti pucuke ketutup mega jebul sak nduring Gunung Himalaya niku wonten papan sing keladuk endah, keladuk. Kula dereng ngerti, kula dereng tau weruh kok papan kok asrine kaya ngenten. Menapa menika ingkang winastan kayangan Pukulun? Iya, iki kayangan Bagong. Waduh Pukulun. Bejo kemayangan sinung ora kangelan. Dene kula sampun dumugi wonten ing kayangan, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya ya Bagong ulun tampa. Nun nggih. Pukulun menika sinten? Lho. Kita wis ngaturke bekti kok durung ngerti kalawan ulun. Nuwun pangapunten Gladiwana Gulang Tepang. Ulun iki Bathara Guru. Nah, ulun iki Bathara Guru. Wah, mucal teng pundi? Lho. Mucal ning ndi piye? Lah ra edan tenan to iki. Bagong iki tekan kene kok Bathara Guru kok mulang nang ndi? Lho, biasane guru ki ra mulang nang ndi to SD napa SMP? Dengkul kita kuwi. Bathara Guru ki dewaning para dewa, jejuluke Sang Hyang Bathara Guru. Ora kok guru mulang SD SMP. Anggep iki nang jagat apa iki nang kayangan, Bagong? Oh, anggep mboten ngertos kok. Pukulun Bathara Guru. Iya, ya Manik Maya.
Oh, Manikmaya niku sinten? Ya ulun. Ya Jati Murti. Wah, ora nggo gawe kursi. Hus. Kayu Jati Murti ki asmaning Bathara Guru. Wah, lah pirang-pirang jenenge. Ya Sang Hyang Catur Bojo. Catur Bojo. Iya. Kali condong catur? Hus. Di sampun ngantos panjenengan ngendika kathah-kathah mangke balak kewirangan. Kula namung genahaken kalian Bagong Kakang Rata. Nggih, ning bocah niki sembrono. Mboten menapa-menapa Kakang. Kula mboten rumaos sakit manah kula. Lah, iki Bathara Rata ki cerewet wae. Hus. Karo dewa dunake cerewet ora. Kula niku lagi ngedongke mbok menawa tambah kawruhku. Ya Sang Nilakantra. Weh. Dewa kok omongane tracah. Tracah piye? Aku iku Nilakantra. Nilakantra ku mau Nilakantra, aja mbok tambahi apa-apa. Oh, nggih. Ya Sang Purwacarita. Waduh, jenenge kathah sanget nggih pukulun. Iya. Niki sing kaya teko niku sampeyan. Teko dengkulmu iki lho Bathara Antarada. Wah, kene niku rada terkenal teng donya. Bathara Antarada, ya Kanika Resi. Weh. Kanika Resi, ya Kanika Putra. Weh lah Kanika Putra, ya Resinggana. Waduh Resinggana, ya Watek Resi. Wah, jenenge pirang-pirang. Lah sing mingkang piyambak niku iki putrane Hyang Pilun Bathara Guru. Oh, Bathara Murid. Hus. Bathara Guru ki duwe putra Sang Hyang Bathara Indra. Wah, Sang Hyang Bathara Indra edan tenan. Lho pukulun. Panjenengan niku dewa kok ora duwe rasa welas kalian kewan? Lho. Sebabe apa? Kok ancek-ancek sapi? Pukulun. Kula imune mawon. Mangke mbok menawa manak. Wah, edan tenan ta. Wah, iki titiane Sang Hyang Bathara Guru ki wujude sapi kok njur arep dingu dengkulmu ora. Bagong, Nun dalem pukulun. apa wigatine kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa pukulun kula menika dipun utus kalih Kakang Ismaya. Lho. Kakang Ismaya piye? Anu Bapak Semar. Iya, Kakang Ismaya. Nah, ngendikane Bapak Semar niku panjenengan niku adine Bapak Semar. Iya, pancen ulun iki adine Kakang Ismaya. Wah, mbok omong ket mau, Om. Lho. Kok njur Om? Bagong ora kurang ajar. Tetep Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, Hyang Pilun Bathara Guru. Ah, wigatine Bapak Semar niku pengen bangun Karang Kadempel supaya luwih apik, luwih becik, sesarengan karo para kawula, sesarengan karo para pepundhen Pandhawa. Niki dereng dikabari. Iya. Supaya mujudake pedukuhan sing maju ing samukawisipun. Iya, Bagong. Kuwi becik nggih. Ning niki wonten syarate jarene Bapak. Syarate apa? Syarate kula ken munggah enten kayangan, ken nyuwun winih pelem pertangga jiwa kalih winih jambu dipa nirmala. Jarene niku dedaharaning para Jawata. Jawata niku mboten nanu dahar nasi sekul kalih jenang. Ning daharane niku pelem pertangga jiwa kalih jambu dipa nirmala. No betul pukulun. Piye Bagong? Menapa leres? Iya pancen bener. Mila kula sowan wonten sanipun Hyang Pilun Manikmaya menika supados Hyang Pilun maringaken inggih menika winih jambu dipun nemrala kalih winih pelem pertangga jiwa jeng kula beto teng Karang Kadempel nggo syarat supaya bapak niku rancak limbangun Karang Kadempel. Ngoten mawon terus bapak weling kalih kula. Kula matur karo bapak, Pak nek Pikulun Bathara Guru ora maringake Pikulun Bathara Guru mesti maringake kae adikku nek aku njaluk mesti dheweke menehi. Ketratase ora, Pak. Wong iki ra ana rong pilihan, diwenehke apa ora? Ha nek ora piye? Nek ora kowe tak wenehi Purbawasesa. Sakarmu, arep ngopo-ngopo ning kono sakarmu. Ngoten niku. Mila kula nyuwun dawuh saking Hyang Pilun Bathara Guru
Winih niku ajeng diparingke napa mboten? Nek mboten kula lajeng nesu teng mriki. Kakang rada dos pundi? Monggo, Bagong nek nesu edan ya wis. Hasan semagakan monggo. Dos pundi saenipun? Monggo Bu Kulun. Lah kula dipun paringaken bangane kula nesu teng mriki, kula niku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon lho Bu Kulun. Napa arep kayangan kok pesing kabeh iki mergo tekane Bagong ora bakal kerakel to. Terus pundi Bu Kulun? Napa dipun paringaken napa mboten? Nek mboten kula nesu tenan iki wis dinahi pelilah karo bapak. Ngono aku ana apa-apa, Pak? Aku sing tanggung jawab. Semar ngendika wonten niku. Dadi kula nek dikongkon bapak niku ora wedi karo sapa-sapa. Kula lajeng maringaken napa mboten? Nek mboten niku tenan kula wis ora nganggo petung-petungan apa-apa. Dewa semanten iki ajeng kula adepi kabeh. Kula mboten wedi. Bagong. Nun. Sing gedhe pangapura kita, winih perlemer tangga jiwa, winih Jambudipun Nirmala kuwi mboya kenul digawa marang Marcapada. Mula kita balya matur kalawan Kakang Ismaya yen tapa kang dadi panjaluke Kakang Semar, ulun ora nayogyani. Pripun niku maksude? Ora nayogyani pripun? Sampeyan ora maringake? Ya. Cetane kaya mengkono. Yen to winih pelemper tangga jiwlan winih Jambudipun Nirmala ora bakal prapteng ana ing Marcapada. Mula kang sangka kuwi Bagong. Kita balya kita aja pisan-pisan wani gawe geger ning kayiwangan mundhak ulun iki ndawake pidana kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Ing Caca muntap ler kinetap duka yaya sinipi Netra kocak mundarandir. Koperdamse. Iki basa apa ta iki? Iki rada nesu ngene iki. Dadi aja dipenging. Kula wis matur lho kula. Nek sampean wani gondeli winih pelem gadung ora kaya aku. Anu winih pelem pertangga jiwa kalau winih Jambudipun Nirmala. Bagong iso nek ana sultan kayangan. Monggo kula wis kebacut sago karo bapane nganti kula bali ora entuk gawe. Wirang bebarang. Mau ditaruh mana muka Bagong? Nek nganti aku bali ora gawa pelem pertangga jiwa Jambudipun Nirmala. Ming winih lho Bu Kulun, ming rong winih mawon kula betane wangsul. Sampeyan ampun pelik-pelik. Dadi dewa kok pelik. Ming dijaluki titahe kok ora entuk mong sing njaluki kakangne dhewe. Hah? Kakang Rodo, Monggo, kula mboten melu-melu. Kula mboten tumut-tumut, melu-melu agajuli tenan. Awis ngene iki tenan aku ora apa-apa tak pangan kabeh. Anggere muling nesu nganten iki kula nyemerangi lho Bu Kulun. Tenan kula mboten bae-bae. Nek sampean mboten maringake pelem pertangga jiwa Jambudipun Nirmala wujude winih, aja takon dosa. Bagong ngamuk teng mriki obra-abre kayangan Suralaya legane ati. yen ngono kita wani karo kadewatan. Mergane sampean cecelok. Sampean men dijaluki kakangne kok ora entuk. Njur ngopo namung perkara Jambudipun Nirmala pertangga jiwa ora jalan ning jono ora digawe karepe piye aku lawan. Kula ora trima nek carane ngaten iki. Bagong kita wani nguman-uman Sang Hyang Jatimurti. Kita wani nguman-uman kelawan Sang Hyang Bathara Guru. Dina samengko kita keluputan. Kita ulun cemplungke ana ing Kawah Candra Dimuka. Ora wedi. Apa iku Kawah Candra Dimuka? Ngerti ora Kawah Candra ngerti ora? Kawah Candra Dimuka isine geni. Nggo ngobong wong sing dosa-dosa kuwi. Oh ya wis ra sida. Ora ngerti aku tak kira nek kolam renang. Kolam renang ya pinter nglangi padake. Kita bali apa ora? Ora, mboten ajeng wangsul. Yen kita ora gelem bali bakal ulun patrapi pidana. Napa pidana sampean? Kula tampa. Ning nek pidana sampean ora temama nang Bagong kosok baline. Sampean sing kula pidana. Guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong.
metu oncore. Wah, mutian ora kowe ora taya. Lah kuwi pripun, Dik? Guntur geni guntur angin namung ketingal tok mboten wantun nandilat dhateng pun Panakawan Bagong. Mergi kula ngertos. Guntur geni guntur angin menika saged lebur dhateng titah menawi titah menika saestu lepat. Ning nek titah menika mboten klepetan dedosan, niatipun sae. Namung merga Adi Pramesti Bathara Guru menika awal maringaken wujuding Prapertoga Jiwa Jambudipun Nirmala, ngaten menika. Piyambakipun boten purun mlebur dhateng titah menika kala wau. Waduh Kakang Rada kata, kula sumanggaken. Pukulun. Ini peringatan terakhir. Peringatan terakhir. Niki wau napa Pukulun? Guntur geni guntur angin. Lho, sampeyan wis netokke guntur geni guntur angin. Ateges sampeyan wis benar-benar tegel karo Bagong. Sampeyan wis pancen mentala karo Bagong. Terus saniki nek kula ora mentala karo sampeyan, jur piye nasibe Bagong? Kake ora kake tak jodak kayangan legane atiku. Apa? Bathara Guru mlayu kok kowe malah nang kene? Bathara Guru mabur. Kula ora iso mabur. Terus Bathara Antarada ora iso gawe Bagong mabur ajar nang kene. bocah iki piye ta ya ora piye-piye serius iki. Ayo dongane. Ala dene dewa. Wah, Indra piye? Kula semanggaken dulu. Kula mboten tumut-tumut. Indra ora melu-melu. Ana mundur kana? Lho, malah dawuh. Guys, iki kene. Kula niki kon piye? Aku digawe iso mabur. Wah, ora gelem iso mabur tak coblos dong wetengmu kimpes kok. Wah, trondolo iki. Dewa dipaeka karo Panakawan. Wis wis. Anae japa mantraku Supaya iso mabur. Nah, gua ngrentek gase ning dhuwur tak ajar kok. ora bakal entek gase kuwi kadidayan aji-aji kok entek gase. Wis digawe, wis. Saka panguwasa ulun kita iso ngambatir kantara. Wah, matur nuwun ya, Bu Guru. Ya, Aduh. Sepatune tak wae. Us. Ukuran piro kuwi? Iki papat loro. Wah. Nerada kok sikile jebebeh. Agi aku men 36 kok. Kowe 42. Wah, wis karo gek mangkat minggat ana menawa wae ra. Wis aku ki bingung musuh kowe. Iki carane mabur kepiye? Angger kowe iki terus mangesti atimu kowe iki jejak Pratala. Del mesti munggah ngawiyat. Oh, siap. Kencang marudaya pak pong. Setemene wong tuamu ki ya kebangetan kok Indra. Inggih, Bu Guru. Lah ing atase Kakang Semar ki menjaluk winih Prapertoga Jiwa karo Jambudipun Nirmala. Lah ora dikeparengake mongko ming wujuding winih. Kayangan ayo pirang Batur. Ya werku durung tak tampa. Koko Prabu sembah kula. ya Arjuna tak tampa. Koko Prabu sanget boten nginten babar pisan. Bilih sawetawis wekdal Kyai Semar miwah atmajanipun boten siba wonten praja Ngamarta. Mongko paduka prisa piyambak bilih Pandhawa menika boten badhe saged pisah kelawan Kakang Nayantaka. Nanging imanipun inggo sepriki sampun ing tanganipun tigang candra. Kyai Semar boten kepareng sowan wonten negari Ngamarta. Koko Prabu menggah kemanggih paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Yai, nuwun sewu. Menapa Yai boten utusan kan para kadang? Utaminipun Werkudara menapa dene Janaka supados nanjihaken kelawan Kakang Semar. Koko Prabu nembe kemawon kula badhe utusan tumuli Koko Prabu rawuh. Ing mekaten kula tumuli tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara, nggih. Apa Dimas ora ngerti? Apa to neng dadi jalaran dene Kakang Semar ora sowan marang praja Ngamarta? Aja
aja lakon aku nang takono Jlampruk. Janaka sing saben dina ora nate pisah lawan Punakawan. Arjuna wonten paring dawuh. Apa Syadi ora ngerti apa to sababe Kakang Semar ora sowan? Koko Prabu kula piyambak boten mangertos. Linging saking menika menapa boten langkung prayogi menawi dipun tuwi wonten ing Karang Kadempel. Dipun tuweni kados menapa Kyai Nayantaka mbok menawi mangke manggiur beda Koko Prabu. Prataning Iwang Pikulun Manik Moya karya kaget Kang Samya Mulat. Pikulun boten kanthi kanyono-nyono paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta. Pikulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Kuntadewa Luntomba. Pikulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna Luntomba. Guru kakekku aku ngaturke sembah. Iya Werkudara Luntomba. Pikulun kula ngaturaken sembah. Iya Arjuna Luntomba. Menapa to daruranipun dene paduka Pikulun keraya-raya rawuh wonten negari Ngamarta. Upami badhe amiji dhateng sawanipun para Pandhawa wonten ing Kayuwangan. Cekap paduka paring sasmita menapa dene utusan Jawata sanesipun. Nanging sabab menapa dene paduka kepareng rawuh piyambakan wonten ing negari Ngamarta. Puntadewa, kula wonten timbalaning adhawuh. Aja kaduk ati kajroning penampa, yektine Prapta Ulun ora nedhi amiji dhateng sowan kita. Nanging ngerti yo nggih. Dina samengko Kayuwangan pindhane kaya wis dudu wujuding Kayuwangan merga saka polah gawene Punakawan Pandhawa. Polah gawenipun Punakawan Pandhawa kados pundi kepareng paduka Iwang Adi Pikulun. Bagong sowan ana ing Kayuwangan diutus dening Kakang Ismaya nyuwun winih Pertangga Jiwan Jambudipun Nirmala kinaryosana rancak wewangunan ing Karang Kadempel. Nanging ulun ora ngeparengake tumuli Bagong ngamuk punggung eloke ing atase usulun patrapu utawa ulun dawahe saka kadewatan. Boya tumama ning awake Bagong dina samengko mutha-mutha lan panjenengan ulun mangsa borong Pandhawa nggone ngelingake kelawan Punakawan kita. Werkudara, nggih, Janaka wonten dawuh. Wis trewaca dawuh panjenengan Iwang Adi Pikulun Bathara Manikmaya Dimas. Punakawan Bagong elingno aja nganti kurang ajar karo para Jawata. Wah, yo. Saking Kuda Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri Bagong dalem. Bagong non apa bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru? Heeh. Lho, ora basa anu nggih. Sebabe apa? Mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga. Sapa? Aja edan, aja ngawur. Bathara Guru wis sembahane para titah. Bagong, ayo dilereni nggonmu mutha-mutha Sang Hyang Jagatnata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru niku maringake winih Pertangga Jiwa Jambudipun Nirmala mongko sik njaluk Bapak. Niku kula ora apa-apa, kula ora arep mamuning Bapak wis paring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menehake sakarepmu Purbawasesa pasrahke karo kowe. Ah, niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purbawasesa kula, mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi
Pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, Nun, aku sapa? belum. Karo awake dhewe kok lali iki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu. Wah, lu Bendoro kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendho apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagong, Nun. aku sapa? Wah, loro sing edan iki. Wong loro do ra eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nek ora gelem leren tak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora? Ora. Ora leren. Jangka kowe. Ayo aku ya wan. Modar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin wis to. Ki nek ra mulih nek bapak tak pasrahke bapak ya aja wani lho bapak apa piye masaku. Glimpangke meja mana? Ora. Apa kan teng glodak ki ngomong apa? Kowe nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah, ambil modar. Penyakit ratalan. Ya ora apa-apa dinggo gayang isi-isian jatuh aja. Ben ora teko kekes banget. Bagong wis bali. Sampun, Pak. Ndi wingi e? Kuwi delewa. Lah aku rak kongonan kowe tak kon njaluk winih pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ndi? Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki pelem pertangga jiwa Jambu Dipa sing wujud winih. Aku wis matur nek sing mbutuhke Babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake, malah aku ditibani anu Pak, apa kembang api. Hus. Kembang api anu guntur geni guntur angin. Plecik-plecik ngono. Kowe lara, walah pengitune bapak aku canggleleng ya, Pak. Dadi tibani kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur-syukur. Terus Bathara Guru tak uyak. Bathara Guru mlayu mabur. Iku sih. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok nglidike ra jaman-jaman. Bathara Antarada jaluk aji-aji. Kae ra kaya antil. Wah. Canggleleng e. Terus dikai terus aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Wis entek gase. Tikate gosong ya. Wis ra iso mabur meneh. Terus Bathara Guru prapta ning negara Ngamarta, Pak. Aku dipethokke Ndara Jana karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara menging aku ngoyak Bathara Guru aku nesu. Ana ya nesu aku didak aku endo. Lah terus engko takono wong dhewe engko wong tekan kene, Pak.
Janaka. Iya Semar. Ndara Werkudara. Iya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Ngoyak sapa? Ora wani omong. Do wedi lho Bapak. Kula niku takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus Anak kula. Iya. ajeng dinapake? Gajul dase. Kandhani ngeyel kon ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Dadi Bagong. Kene pasrahno awak bandinge. Ambian. Lho Kong sing wani omongan Ndara Werkudara. Karene nek wani. Lho. Ambane aku rono kadoan kowe rene. Wah, ae menungsane. Arep apa? Rene. Kowe rene. Wah, kowe rene. Kowe rene tandangi. Wah, Kamas sampun. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngopo to? Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe, Bapak ngalang-alangi, Nasudi. Oh, semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal kali Manikmaya. Kula niki wit saka dadi wujud Semar nganti tekan seprene meniki durung tau ngrasake sithik mawon kanikmataning Suralaya. Lah kok kula niat pengen njaluk winih mawon lho. Ajeng kinarya srana anggen kula bangun karang kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentuke malah mentala karo Bagong niku sampean nek iso menggalih sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru pancen cah siji nika nek kalih kula Sri Anaten guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna sing ana gething keburu sengit kula pendak-pendak kula duwe gawe kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngrepoti laku kula. Ngopo Gong beker-beker itu. Aku Kang Supan munyuk to. Wah. Supan munyuk ya sak karepmu. Kang Supan apa-apa sak karepmu ora. Ora ono apa-apa kok mere. Pripun sakniki kula tak takon sampean? nggih. Lah terus aku kudu piye? Pun sampean mboten santen pundi-pundi mangke ndel ten mriki. Mengke rak Manikmaya tekan mriki. Nek tekan mriki ajeng kula tanjeke karepe pripun? Saiki rasa caturan karo Bagong, caturan karo Semar. Coba aku ngelongi kayamu po. Aku ngelongi derajatmu po. Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentala karo Bagong. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek.